ageng mira caritanira nguni naga makikian kumambang katon kumawang wisanyo manampak gisik manau cikro marang risang bayu siwi Wonomarta alas gong liwang liwung wreksa gurda menyang mandira tepung maru gunung pepuletaning pangsambung sumambung katempu ing angin pating grot suarane gegirisi madyaning wana kathah rawa-rawa jero papaning gegremet kang mawa wisa lintah pacet kula diwel kula welang kula weling sarta pinggire ketukulan wit ingas kembang rawe ingkang sugih gluget neniwasi nadyan makatena datan ngendhoni tiyase Sang Bratasena dene rarsa mbabati Wonomarta kayu ingkang ageng-ageng karbahaken ingkang alit-alit uruk-urungkat katut saoyot kaya teng ati bubrah langkrah candrane
Pandhawa tata gati wisaya pawana-pana margana samirana warayang trining rana wisikan gulingan limo trining rana wisikan gulingan limo bawas padake kaya patih jimatang iki aduh inggih kula Brembang nang apa bathukmu gudrah ludira waduh bentet bathuk kula Brembang kedawan kajeng ingkang sak prangkul agengipun lho satapa kok nganti kowe kerubuhan kayu wonten satriya Majnun wonten satriya ingkang kumawantun ngrisak wewangunaning negaring Indraprastha kula kinten boten ngertos menawi mriki menika papan panggenanipun para Gandharwa kratoning Jin kekayon ingkang ageng-ageng dipun rebahaken sedayanipun sela-sela krungkat sedayanipun aduh tos pundi Bremban sapa jenenge satriya mau kekasihipun kula mireng Raden Bratasena Bratasena inggih Bremban ketingalipun mangadi Bremban sareng ngertos Bratasena kok kados wonten babak ingkang dipun penggalih ora aku ya lagi ngerti iki kok jenenge Bratasena Yayi Danduncana apa Kakang Anggara Parna lawan kuwi Jimdam darat wonten dawuh Kakang Bremban coba perpekana satriya iki yen kena elekno ewadene pancen ora gelem mundur Purbawasesa pasrahake siati aja melu-melu tandangane dhewe
Gatotyan Bratasena kampuh poleng tang pinpulu adi sarira ing mula tumung kodhek wok simbar dodo yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lu mari waladala wangun iki ya iki sing darane menungso Majnun ya iki ketinggalipun ngaten kira-kira Kisanak aja mati tanparan satriya saka ndi sapa kekasihmu tak sawang cat katon caturan iki bangsane apa wah takoni Duru Semar malah genti takon parat yo bener kuwi cepaku kowe isih bisa mas padake aku tekse kowe iki menungso pinunjul aku bangsane Gandharwa aranku Jim Darat aku Jim Dandang kowe sapa Bratasena kekasihku kadang panenggak Pandhawa sabab apa kowe wani ngrusak wewangunan iki negara iki mbok ora idep wujud alas ngerti ku alas iki bakal tak rubuhake kabeh kekayon sing ngalang-alangi lakuku ladalah bosen urip kowe Bratasena lebaran wis mbok niati nggono bakal mbabati alas iki oh babak yo kelakon kowe bakal berubah alas iki yen bisa nglangkai Bangsirna dening aku kowe
Maka anggero sumbar rindu bumi gonjeng kumaudo kuntara kato kumok kancani di ngong lumembak penyuku mambang Sang Wisnu Bathara dalah sing tak ajak tak pethukake Bratasena malah iki ana satriya bagus klemer tidak kapuk ora pendeng sapa kowe panengah Pandhawa kekasihku Raden Permadi kowe sapa? Aku Jem dan Darat kepernah apa karo Bratasena? Dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan. Watah titah si cendenge dhewe parat. Apa adam? Yen kowe kena tak pendhekake becik. Dina iki mundura sediamu. Iki papan gawat. Baliyo. Gelem bali yen wis rampung konku mbabati Wonomarta iki. Weh. Sugih kendel bondowani. Ayo nono kridaku. Maju kepara ngarsa legane atiku. Tabrak dok bantengan kowe. Mulat-mulat yen ana gunung. Ya.
Jojo curiga, cepak swargamu kowe. Oh. Iya, adik. Yo, ay. Wah, alah piye iki jero men. Ay. Oh, Yati. Woi. Yo. Yo, yo. Woi. Yo, yo, oh, ngene iki lho akeh ditiru. Tatah dikandani ora kecekel-kecekel. Nek sisa nukoke rokok ya ora. Oh. Yo, Yo, hey, ayah. What is yo,
banjur laguning angin Kunturanggran ning arga Kura-kurnita kagiri-giri horeg bumi pragempa ora kena digawe becik ora kena diiman para Pandhawa yen pancen ngono karepmu aku tetungguling para jin para Gandharwa jin Danduncana tibane pengabar aku pedhut kang mawa wisa lakon lumpuh hilang kekuatanmu Jayamrata. Ayo, Brata silar sambat sambata. Mangsa kuwata kowe nampani pengabaraning Gandharwa iki ajiku. Pedhut kang mawa wisa. Kelakon lumpuh kekuatan. Mangsa kowe merwa kiblat. Wah. Aku patenono wae. Aku ora niat mateni karo menungso. Isih gedhe pangemanku marang kowe. Kowe tak eman. Luwih becik. Kowe baliya mundura coba bacotake. Kowe tak waloyake, kowe tak tambani. Timbang aku mundur. Urung sediaku. Tak entengake patiku. Ora tak pateni. Kowe bakal mati dikeroyok karo bangsane demit kowe. Aja dumeh bisa-bisa muwus yen tanpan tesugi senadyan mung sakecap nyuwun pangapunten inggih Raden sedaya kalpatan kula mboten niat badhe nyikara kaliyan jengandika Raden. Iya penemban ora dadi ngopo kuwi sapa? Kula ing Sudyamastani. Kula Begawan Anggara Parna. Kula menika bujangganing negari Indraprastha. Mengkono penemban. Inggih Raden. Kauningana milanipun kula nyidra panjenengan boten kula menapak-menapakaken. Sebab kula enget dawuh pangandikanipun Pukulun Mang Bathara Indra ingkang yasa negari Indraprastha. Sampun paring dawuh mekaten.
aku njaluk tulung karo kowe Anggara Parna reksanen negara Ngendraprasta iki kawan kanca rawangmu bangsa Gandharwa. Entenana besok kala mangsane yen Wanamarta iki kelebon satriya anyar katon. Ya satriya kuwi mau ingkang kuat kedunungan negara Ngendraprasta. Mengkono Premban. Inggih Raden. Mila leres sesepuh Paduka ki Lurah Semar menika sampun ngertos kaliyan kula. Dinten menika minangka tandha cehna menawi kula menika minangka wakilipun Pukulun Sang Hyang Bathara Indra badhe ngaturaken pusaka ingkang minangka adhek-adheking para Pandhawa. Pratandhanipun menawi Pandhawa menika saged ngrampungaken jejiban nindakaken dharmanipun inggih menika babat Wanamarta. Monggo pusaka tetiganipun kula aturi nampi. Menika Raden, menika wujudipun pusaka menika mustikaning kraton Ngendraprasta nggih Ngendrapara Hasta. Menika wujudipun cupu menika isinipun lisah jayeng katong utawi lenga pranawa. Menawi dipun sipataken wonten netra Paduka badhe priksa kaliyan badan alus utawi bangsanipun jin setan priprayangan. Ingkang wujud sela ingkang wujudipun putih menika dipun wastani sela Timpuru. Nggih watu Timpuru sinten ingkang kenging kemayaning Gandharwa panjenengan usap mawi sela Timpuru tartamtu badhe waluya temah jati jati temah mulya. Ingkang wujud sada saler menika dipun wastani Oyot Bayura. Menika menan sabetaken kaliyan Gandharwa tartamtu lumajar ajrih. Mengkono Premban. Inggih Raden, namung ngaten nggih Raden, sak saged-saged Paduka kula aturi nganti kawicaksanan liripun pusaka-pusaka menika namung pirantos nindakaken dharmaning kasatriyan ingkang baken adhek-adheking sarira Paduka piyambak. Iya Premban. Monggo kula aturi nglajengaken Raden. Ingkang ngraka Raden Bratasena kula aturi maluyakaken mawi nggih menika sela Timpuru menika tartamtu saged waluya temah jati jati temah mulya.
Tresno Pagunawara sekaring toya aon gulung-gulungan wah Dlamprong Permati malah kowe duwe pusaka Permati menawa maluyakake karo ragaku inggih Kang Mas berkah pangestu paduka Kakang Mas menika pusaka peparinganing Gandharwa wah malah Gandharwa kawulun muninggih ingkang nami Begawan Anggara Parna Kang Mas monggo dinten menika dipun lajengaken anggenipun sami mbabati wana martana ya ayo turna aku jantar wis waras awakku mawantu ikaning kita ginupiteng kandhanira Risang Ganda Wastratma aja muni sabedhaing Jodipati Punggawa Hanungkul Parat Bratasena iki wah kowe jin Danduncana ya pancen para nyata kowe isih bisa waluya temah jati temah mulya apa adamu manungsa duwe pesti dhewe-dhewe ayo saiki sing minggat aku apa kowe bagus yen pancen ngono ora gampang kowe bakal nguasani negaraku Indraprastha kasatriyanku Jodipati wipapanku yen kowe bisa ngalahake karo aku kasatriyan Jodipati tak ulungake tak wenehake karo kowe sak isine yen pancen karepmu ngono ayo sak budimu legane ati tak ladeni
nyata laruta saking kutha Sangkuru kula yen tanamu tusa Sang Sri ayo Ganduncana ketoken budi mulkane atiku ora dhewe kejiwa tanding karo aku Bratasena ya aku ngakoni marang kadigdayan lah kuwi sing tak karepake satriya golek kamukten iku kudu wani ngetokake jiwa raga ngepuh keringet aja mung tenguk-tenguk nemu kethuk nglungguhi klasa gemelar kuwi ora prayoga contone kaya sedulurmu Ngastina para Kurawa mestine kowe sing entuk kamukten nyatane kowe dinggone kawan para Kurawa rene gedhe panarimamu kowe gelem ngetokake jiwa kaprawiran kowe kelakon entuk kamukten kelebu kasatriyanku Jodipati tak pasrahake menyang kowe tak kira ora bakal suwe maneh negara Indraprastha iki bakal dadi darbekmu sak kadang wah mengkono iya wis dina iki mangsa bodho aku pasrah negara Indraprastha lawan kasatriyan Jodipati kasatriyan Madukara kasatriyan Bumirahtawu kasatriyan Sawo Jajar kuwi dadi papaning para Pandhawa lah kowe karepmu arep nyanti aku bali marang papan kowe ngalam antara Narpati Darma putra menyang Dananjaya maturing Raka Narendra Harimurti Raden keparenga kula Anila Krami sing ngandika menika sinten sinuwun kauningana kula menika pandhayuning Pandhawa ingkang Sudyamastani kula pun Puntadewa aduh Raden dipun tepangaken kewala kula menika narendraning Gandharwa kula ingkang tenggo negaring Indraprastha ingkang Sudyamastani kula pun Yudhistira kula pun Suparta kula pun Nangkula kula pun Sadewa inggih kauningana Raden estanipun sampun sawetawis dangu anggen kula ngrantos kelawan paduka Raden sakadang karana dawuh pangandikanipun Kukulun Sang Hyang Bathara Indra ingkang yasa kraton Indraprastha menika muhung para Pandhawa ingkang kiyat inggih menika badhe angrenggani mila monggo Raden kula dherekaken samat sinamadan daya dinayan menawi wonten lepat kula nggih paduka kula aturi suka pemut dumateng kula menawi jengandika ingkang lepat kula emutaken sampun ngantos duka cuwing penggalih
Aduh Sang Prabu mboten nyana menawi paduka menika inggih luhuring budi. Inggih menawi ketila mekaten kula namung sakdermi nampi peparing paduka awis saking ganjaranipun pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Lajeng paduka Sang Prabu badhe tindak dhateng pundi? Kauningan Raden, Gandharwa menika nggadahi alam piyambak. Inggih menika ingkang dipun wastani alam antara menika papaning para Gandharwa. Mila dinten menika kula namung nyemanggaken negari Ngendraprastha. Awon saening negari Ngendraprastha namung wonten asta paduka. Para kadang Pandhawa kula rinilan nyuwun pamit. Dinten menika mugi-mugi paduka saged ngenggani Ngendraprastha sawetahipun saged ngayomi sagung dumadi. Wan sembah niring hulun kapur bari sang murbengrat bela dalah pundi wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Hyang Prabu ora kleru kiblatku nalika semana nggonku mrentah kelawan anakmu si Bratasena Mbabatu Wanamarta nyatane bisa kasembadan kabuka negara Ngendraprastha kraton Kencana. Kawulun Kanjeng Hyang Prabu. Nanging mengkene nggih Puntadewa wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Hyang. Sadurunge sira ingsun tetepake jumeneng Narendra ana negara Ngendraprastha iki luwih dhisik. Negara Ngendraprastha iki kudu rinumat disingkirake Sukertane. Ya mala bedane aja nganti ana keren-kerening para Gandharwa jeng setan priprayangan sing angraridu keparingipun Kanjeng Hyang kados pundi Kyai Semar coba mriniya Kyai. Kula niki pun dawuhi napa lho Kyai Semar? Kula. Ya, arep dikaya ngapa Kyai Semar iku mau pamonging tumuwuh. Aku njaluk senjata pitulung. Awit saka pambiyantumu Pandungamu Kyai Semar nyatane momongamu Pandhawa santuk kamukten. Negara Ngendraprastha iki dadi Gandharwa iku mung sak derma nunggu. Nggih. Sing ya saiki pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Mula aku njaluk tulung ya Kakang. Singkirna kabeh mala Sukertane sisa-sisaning Gandharwa. Aja nganti padha angraridu
aku nyuwun pendungane Yai Badranaya. Oh nggih. Inggih menawi keparipun ngaten nggih saged-saged kula mugi-mugi Jawata ani jabahi mugi dados pengeling-eling nggih sinuwun.